Bapak kan khawatir, Bu, anu Pak, ki bayine kepengin. Jadi ibune sing kepengin, bayine nggo alasan. Ki Pak, kayaknya ki bayine Pak kepengin duren sing setengah matang apa ya. Nah, udah ngelang cari. Pak, ki bayine kepengin bakso beranak apa ya? Bakso beranak. Uli babaran kepriwe bakso beranak. Bakso sing warna-warna ki. Oh, uli nuruti jam 1:30 wengi. Pokoknya jam dulu kan suruh kepengin jam 1:30. Ngolah dia mandane syukur jam 3 sore kepengin. Makanya kan jam 1:30 kudu mangkat kana mari pasar Kroya, mangkat kana mari pasar Sampang, golet ngono adu-adu bali kur cicipi banyu netrok. Bisa ora kepengin. Bakso dituruti jam 2 wengi dimangkati. Pete mangkat mangan sesiji tok ora sekerisi tok seblindi dipangan iya setengah kadang setengah wis dituruti. Begitu ana satu masalah ibune ngomong, "He Pak, mereka dadi wong langka apike maring babar blas. Dah wingi golek pete sing kepriwe?" Kelalen nggih, mbok kelalen. Wis langsung diwehi contoh jare kelalen, Pak. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Uqla aidan awlan nas yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram sanggening para alim ulama para kiai alladzina kum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati kula mulyaken wonten Masjid Baitus Salam Petarangan. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Khairuddin, ngarsanipun Romo Kiai Ahmad Taifur, ngarsanipun Romo Kiai Tawi Mbah Manten Syarifuddin ingkang tansah kula mulyaken kula hormati, lan keluarga jajaran ranting Petarangan Dewan Suriah dan Fidiyah Ibu Muslimat Fatayat KV Ansor Banser Ibnu IPPNU, santriwan santriwati yang saya banggakan, yang saya hormati, yang saya cintai, lan sedaya sangyaning para kiai keparang Somorawu ingkang boten kasepat asmanipun nanging satuhu tansah kinabekten kula mulyaken kula hormati wonten Petarangan. Jajaran jamaah kawi DKM utawi pengurus ingkang tansah kula hormati masjid-masjid, musala-musala sepetarangan, pemerintah desa Mas Zainul yang mewakili Pak Bau, seluruhnya yang hadir ingkang tansah kula hormati, lan ugi jajaran panitia lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula dherekaken Pak Bu menukung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurahkan sanjungaken dumateng sakaring jagat mustika bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuan syafaatipun milai dunya dumugi bencang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti memperingati ulang tahun. Piyayi orang beliau yang diperingati lahirnya, ulang tahunnya
niku mung 3. Lebih dari niku diperingati wafate kapundhute acara khol. 1 rolas Rabiul Awal. Nomor 2 selawe Desember. Nomor 3 selikur April. Apa ya? Rolas Rabiul Awal. Tahune tahun gajah tok sing apal ya. Nomor loro selawe Desember awalnya Masehi. Kalau Hijriyah niku mung umure 355 dina. Kalau Masehi niku umure 365 dina. Mulane ngenjang nang 2030 jenengan niku arep puasa nemoni Ramadan setahun pindho. Siji mulai tanggal 5 Januari, nomor loro mulai tanggal selawe Desember. Dadi ngenjang nang tahun 2030 niku jenengan arep puasa setahun pindho. Mung badane wis beda tahun, tapi mulai Ramadane niku setahun pindho. Kenapa? Ya maju ngene maju ngene. Maju ngene maju. Lah nggih, ya kalau wingi kita ngerti awal Ramadan nang bulan Agustus, maju maning nang bulan Juli, maju maning nang bulan Juni, maju maning nang bulan Mei, maju maning nang bulan April, ngesuk nang bulan Februari 2000 selawe ngenjang niki Ramadane nang bulan Februari ngaten. Lah ngesuk nang 2030 niku malah puasane pindho-pindhoan setahune. Siji nang bulan Januari awale, nomor loro nang awale akhir bulan Desember. Mung badane nang Januari 2030 siji ngaten. Nah, karena umure Hijriyah niku 350-an, lah umure Masehi 360-an. Ya. Satu umur lahir nang rolas Rabiul Awal niku baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro adalah selawe Desember yang dipercaya oleh tangga kulon jenengan, dulur kita, saudara kita niku jarene Isa al-Masih. Nomor 3 adalah selikur April. Lah niki pepundhene ibu-ibu. Sapa? Raden Ajeng Kartini. Iki pepundhene Nini Mariati, Nini Mariato, Nini Jumira niki Ibu Kartini, pejuang emansipasi wanita. Cara petarangan niki saking napa? Madrasah napa? Madin Fathul Atfal. Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kalimat min anfusikum niki apa? Salah satu tafsirannya adalah memungkinkan Kanjeng Nabi niku kan memang Kanjeng Nabi bukan golongan malaikat, bukan golongan jin, bukan golongan manusia langit, tapi golongan kulon jenengan sifatnya adalah basyariyah. Tapi jenengan kemudian aja madak-madak natok. Wah, jeneng Nabi kayak kita wong petarangan. Ora kabeh pripun? Ya memang jeneng Nabi basyariahnya seperti kita, wujudnya kayak kita karena min anfusikum, dari golongan kita. Tapi ora kabeh sebabe, ana sebabe. Jeneng Nabi kayak menungsa biasa inggih ning ora kabeh. Bukti ini orang kabeh salah satunya adalah siji, Kanjeng Nabi punya daharan unjukan laler ora wani mencelok nang daharan unjukane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi laler bae hormat karo Kanjeng Nabi, ora wani mencelok Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Pardi nang petarangan kira-kira ke kopine isine laler tok, ngeten nggih. Kopine ora mung laler, cecek mlebu gelas nggih.
niki cocok pe mlebu gelas. Dadi kalimat min anfusikum menandakan Kanjeng Nabi seperti kita, iya ning ora kabeh. Kayak kita memang gong gedek na atine masyarakat petarangan dari golongan manusia, utuh golongan malaikat, tutu golongan jin. Maksudnya Kanjeng Nabi ngrasakna bunga, Kanjeng Nabi ngrasakna susah, Kanjeng Nabi ngrasakna pusing, Kanjeng Nabi ngrasakna bahagia, Kanjeng Nabi punya sakit, Kanjeng Nabi wain ning ora angub. Eling-eling menungsa kaya Kanjeng Nabi kaya menungsa iya ning ora kabeh pripun laler ora wani mencelok, laler ora wani ngrumut Kanjeng Nabi, lembut ora wani ngrumut Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi wain iya, Kanjeng Nabi watuk iya, mung ora angub. Lah nek masyarakat tarangan angub iso masyaallah ulim mangan banget kaya kudanil. Mulane kon ditutupi. Lah nggih seneng karo wain, seneng karo watuk ning ora karo angop. Mulane angop niku ditutupi aja mangan banget. Ki anu lambe apa anu bagasi motor kuwi jane. Ombo banget. Nah niki maksudnya kalimat min anfusikum niki berpotensi Kanjeng Nabi kaya kita, iya teges yang ngerasakna bunga, ngerasakna susah, ngerasakna bahagia, ngerasakna pusing, ngerasakna sakit, biasa ning ora kabeh ana pengecualian karena Kanjeng Nabi niku spesial lah kayak martabak lagi spesial. Nah maksudnya juga salah satunya adalah sengsara nih Kanjeng Nabi, sengsara nih Kanjeng Nabi niku langkah sing nandingi sesengsara nih apapun masyarakat petarangan ya sengsara biasa, tapi ora sengsara nih kaya sengsara nih Kanjeng Nabi. Jadi ora sekurungan sekuku irenge kalawan sengsara nih Kanjeng Nabi. Contoh lahire Kanjeng Nabi keadaane napa? Orang duwe bapak umur 2 bulan niku kudu torik 2 bulan sudah haji, tapi ya 2 bulan torik sudah haji ora 2 bulan Kanjeng Nabi niku ditinggal bapak nang kandungan lho, utukan 2 bulan lahir mboten nang kandungan 2 bulan Kanjeng Nabi ditinggal bapak Sayyid Abdullah. Lahir umur 6 tahun Kanjeng Nabi ditinggal ibu. Sepetarangan kena disurvei, kira-kira bayi sing lahir wis kelangan bapak yatim sejak lahir sejak kandungan niku sampun merasakan hal itu, tapi sepetarangan kena disurvei mungkin orang ana 5% sepetarangan sing lahir ora duwe bapak. Niku karena memang mutlak loh ya, itu karena roda bapak karena kecelakaan. Lah ya, itu karena kecelakaan. Iya. Ngapa sih roda bapak kecelakaan? Lah bisa nih nyoblos urung wayahe. Lah niku nyoblos urung wayahe, urung wayahe coblosan. Ya, Pak. Iya wong jaman biyen kan garwa putra tegese garwa dulun duwe putra cara Kiai Sarifuddin garwa putra apike kaya niku siki kan ora rata-rata permainannya apa anak bojo gawe anak disit nembe lah ketika Kanjeng Nabi lahir sampun keadaan yatim ora duwe bapak. Begitu lahir 6 tahun 2 bulan soro duwe bapak nang kandungan lho, bukan karena lahir kan nang kandungan istri tinggal bapak. 2 bulan tinggal bapak di kandungan, 6 tahun lahir tinggal ibu. Pasrah namaring kaki yang namanya Sayyid Abdul Muttalib. Mung 2 tahun karena umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kaki. Mondok Kanjeng Nabi karo paman jenenge wong mondok kecentrok ngenger kecenger sengsara sapet lahir niku Kanjeng Nabi. Begitu ageng Kanjeng Nabi orang langsung mulia berjuang yang ngewedus. Kanjeng Nabi yang menjajakan dagangan Sayyidah Khadijah, ketemu nih Sayyidah Khadijah karo Kanjeng Nabi niku ora nang Facebook.
Orang nang WA, orang nang Instagram, tul pertemanan, oke yes ACC, deal, ora fallbackan ora. Jeng Nabi ketemu Sayyidah Khadijah luar biasa menjajakan dagangan nih Sayyidah Khadijah. Khadijah niku konglomerat ulung, pengusaha hebat. Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal niku walaupun jahiliyah iya, tapi perkara ekonomi maju. Buktine apa? Rute perdagangannya wong jahiliyah waktu niku termasuk zaman Sayyidah Khadijah waktu niku berdagang ora antar kecamatan ora petarangan kroya Nusa Wungu kroya ora, Nusa Wungu Kemeranjen ora, tapi perdagangannya orang-orang jahiliyah termasuk waktu niku di Abu Sufyan dan kemudian wonten Sayyidah Khadijah binti Khuwailid niku berdagang niku antar negara. Mekah, Madinah waktu niku bangsa Arab nek musim panas niku munggah maring gunung negara Syam. Syam niku sekarang dipecah dadi negara papat, siji Suriah, loro Yordania, nomor 3 Palestina, nomor 4 Libanon. Ngerti Libanon? Libanon ke kang Polsek Kemeranjen. Ngulon, tekan Sampang isi ngulon maning. Lah stasiun ngalor. Nah, niku negara papat. Napa Syam niku? Karena Syam niku rata-rata dingin. Ya, ketika musim dingin datang, golek sing rada panas. Teng pundi? Teng pinggir pantai negara Yaman. Jadi perdagangan wong jahiliyah walaupun katanya jahiliyah peteng dedet bodoh iya, perkara akidah, perkara agama, tapi perkara ekonomi boleh berdagang antar negara. Ketika musim panas munggah maring gunung boleh berdagang, ketika musim dingin mudhun maring ngisor sing rada panas. Ya mungkin nek cara kroyane nek musim panas pada maring dene ngutara payung. Musim panas yuk munggah maring gunung ya mungkin batu raden sing rada adem. Ketika musim dingin sing ketone adem banget mudune maring widara payung atau maring THR sing rada panas. Tapi kan orang antar kecamatan, tapi antar negara. Sayyidah Khadijah niku direwangi waktu niku kan masih Muhammad karena belum nabi. Digawakne dagangane. Melu dagang bagi hasil. Inilah awal dari konsep mudharabah, bagi hasil. Nah, Sayyidah Khadijah niku kagetnya napa? Kiye sapa ya? Gawa daganganku sing mesti payu, ora mung payu tok, tapi batine akeh. Sapa kiye? Penasaran kan ada laporannya. Oke. Oh, penjualan hari ini, penjualan bulan ini, penjualan minggu ini, penjualan tahun ini. Per orang siapa sing ngadol-ngadolna sing dadi sales niku sapa kok oke laporan. Oh lah kita ning ana sing buka ki botol. Ya laporan nggih matur nuwun ki sapa ki dening liyane pada payune mung loro telu ki payune 5, liyane pada payune 5 ki payune 10 orang mung payu tok tapi batine pirang. Sapa dia kan penasaran, sopo yo. Nah, sopo? Oh ternyata Muhammad. Siapa itu Muhammad dipanggil Muhammad? Oh ternyata orangnya handsome. Apa itu handsome, Dek? Ganteng kayak siapa? Lah handsome. Siapa itu? Sopo yo? Namanya siapa? Muhammad bin Abdullah. Oh Muhammad dia. Tertarik. Wong wedok tertarik karo wong lanang. Khadijah seneng karo Muhammad. Itu kan dari Nabi. Ganteng. Orang mau ganteng, adabe, akhlake, tutur katanya lembut lemah. Masya Allah lemah lembut. Orang lembut lemah. Lembut. Ya, Masya Allah. Sopo yo, king ganteng, tapi kalem, tapi ganteng. Yo kalem, akhlake apik, tata kramane bagus, pinter, suarane halus. Sapa yo Muhammad iku seneng menyatakan, aku seneng karo kowe. Dadi wong wadon menyatakan cinta niku dulu pun wonten. Ning aja ditiru ya. Jangan ya, Dek ya. Kamu enggak akan kuat. Biar aku saja.
Nah, Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi, ditambah tapi balik ngelamar. Orang mau ngelamar langsung mahar. Walaupun Nabi Muhammad niku kemudian melamar seorang janda, kemudian tidak merendahkan kejandaannya. Bukti ini apa? Kanjeng Nabi melamar Sayyidah Khadijah mahar luar biasa. Oh niki pelajaran kita. Jadi nyontoh Kanjeng Nabi aja mung enake tok, aja mung bojone tok, mahare ya ditiru. Napa mahare Kanjeng Nabi? Nomor 1 adalah isrina baqaratan. Napa niku? Baqarah niku sapi, waktu niku adalah onta. Ontane pira? Isruna pinten Dek? 20 onta, 20 sapi. Sing regane paling murah niku 35 juta sijine. 35 ping 20 700 juta. Ditambah malih wonten emas ora segram setengah gram ora. Mboten. Masa nangkene nganggone kalung papang bulet, bandul pacek. Kanjeng Nabi niku nglamar Sayyidah Khadijah, mahare adalah nikahe, maharnya adalah sapine semenake atau untane semenake sing paling murah 35 juta ping 20. Emase pira? Emas niku 12,5 uqiyah. 1 uqiyah 28 gram. Wolulikur ping 12,5 niku kurang lebih 350 gram ping 200.000. Niku totalan niku miliatan Pak. Miliatan soalnya orang mau niku memerdekakan budak beberapa, kemudian ini itu kada sekali lah. Kita rata-rata melu Kanjeng Nabi kadang lenggulat enake tok, bojone tok, tapi mahare ora tau ditiru. Mahare sing penting mahar. Saya terima nikah dan kawinnya A binti B, mas kawin seperangkat telah sholat sarung cap gajah meriang. B kadang-kadang dibayar utang, ya. Walaupun mahar utang ya nikah tetap sah. Al-wa'du dainun, janji adalah hutang yang kudu dibayarkan. Walaupun ya utang mahar tetap sah. Walaupun wong wadon sing apik sing mahar paling murah, tapi wong lanang aja kegedean atine. Las 10.000 baik ya aja kaya niku, karena wong lanang sing apik wong sing bisa mundak nama hari, wong wadon sing apik wong sing paling murah mah harinya. Tegese ora pati yang bebani sing lanang, tapi wong lanang ya tetap berusaha bagaimana memuliakan seorang perempuan. Alhamdulillah. Lah niki lahir kaya ngapa rekasane Kanjeng Nabi, nom angon wedhus, nom berdagang pepanasan udanku danan lunggi luar biasa Kanjeng Nabi. Lah cerita wau niku jenengan niku wonten teng kitab Syafi'ur Rahman Mubarak Furi, teng kitab Ar-Rahiq Al-Mahtum niku diceritakan sedaya perjalanan Kanjeng Nabi, termasuk Al-Barzanji. Dadi kan niki macane Al-Barzanji mboten nggih, sing dudurur nggih senenge nggih. Al-Barzanji niku sing paling sepuh Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitab dijenengi Maulid Al-Barzanji, cara petarangan acarane berjanjen. Nggih biasa wong Jawa kena kaya niku. Ya sing ngarang sing nganggit naminipun Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitab dijenengi Maulid Al-Barzanji. Nek diwaca arane perjanjian. Arang ngendi yo perjanjian. Oh ya akekok kekak acarane mulutan iya. Syaratnya wong mulutan ana papat. Siji adalah lenggah kumpul-kumpul sampun pun. Nomor 2 adalah Quran diwaca pun. Nomor 3 perjanjian diwaca pun. Nomor 4 ana panganane pun. Nah dereng ya Allah prihatin temen surah masalah. Nih roti apa arep roti. Nah, luar biasa. Nggih, monggo kita sareng selawatan, kula pimpin selawatan, tapi orang mung selawatan mawon, tapi
mungkin Rin silakan ibune pada ngerogoh kantronge dewek-dewek kali mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah, mental dermawan. Loh jeneng Nabi apa dermawan? Dermawan. Buktine umur 63 tahun Kanjeng Nabi niku berkorban sewidak telu unta ditambah oleh Sayyidina Ali 37 onta, totalane 100 onta disembelih oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sugih napa melarat? Melarat napa sugih? Sugih. Kanjeng Nabi nglamar ora pain-pain. Lah anane melarat lan sugih Kanjeng Nabi niku mboten Kanjeng Nabi ne, tapi niku nggung gedhekna kula jenengan yang rasakna sugih, yang rasakna ora duwe. Kan kaya niku karena Nabi Muhammad niku nabine kabeh wong alam dunya. Tetudun nabine wong sugih tok, tapi nabine wong ora duwe, nabine wong yatim, nabine wong hebat, nabine wong lemah, semuanya kabeh dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi Muhammad bukan nabine satu golongan tapi wong sengalam dunya. Amin Allahumma. Ya, sareng salawatan kali ibune wau kula matur ngerogoh apa Bu? Ngerogoh apa? Merogoh sakit dewek juga mengamalkan as-sadaqatu taf'ul bala wal amrad, penolak bala penyakit lunga. Amin Allahumma ya robbal. Monggo ini untuk kemaslahatan tidak hanya masjid saja, tapi terus Mbah Yai Khairuddin ini untuk kemaslahatan seluruh umat Mbah Yai, untuk napa mawon kegiatan dan sebagainya sareng-sareng sing mestinipun saking kula saking jenengan pada hari nyangke mangke teng swarga nggih kula jenengan balik malih. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki nyomelu lah ya. Ya apa ora jane lah. Kurang sake. Niki wonten, Pun. Min anfusikum, memang dari golongan kita ning ora kabeh. Jeng Nabi laler ora wani menclok badan unjukan daharane Kanjeng Nabi. Jeng Nabi kados kita ning ora kabeh. Lahire Kanjeng Nabi niku padang cinglang bulan purnama. Lahire kula jenengan potong dedet mati lampu sisan. Menang nganti ini dukun bayi ini salah dudut, suruh cari rambutnya bayi, jebule rambutnya bayi. Ibat, lengge padang bulan, singarane beralam, bruk nikah kebrabawan barokai Kanjeng Nabi. Lungge abroha kocar kacir satentara gajahe niku lahire Kanjeng Nabi. Njung Nabi kaya kita nggih ning ora kabeh. Njung Nabi istimewa, lahir bersinar berseri-seri tanpa kotoran, gandane arum gandane wangi, ngagem celak. Dadi sing arane celakan niku sunahe ora lanang ora wadon. Lah gara-gara orang ngaji kadang kala sok gampang ngarani wong lanang celak kendarani banci. Wong lanang celakan kaya niku kaya bencong aja, berarti wong niku dereng ngaji. Wong niku kudu ngerti lahire Kanjeng Nabi niku sampun dalam keadaan ngagem celak, gandane wangi bersih Kanjeng Nabi, bersinar wajahe Kanjeng Nabi, laler ora wani mencelok, lembut ora wani mencelok, saka ngormati laler be ngormati apa maning kulan jenengan. Lah muludan Mas nggih napa man adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing berbangga, sing bersukacita, sing bergembira atas kelahiranku, kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Lho ngapunten Pak, sing mesti petarangan ahli ibadah Allahumma, sing mesti petarangan ahli sujud kabeh mestine melu Kanjeng. Lagi sing ora melu Kanjeng Nabi, ora mung ora melu mungsuhi Kanjeng Nabi, tapi gara-gara seneng karo klerene Kanjeng Nabi aran Abu Lahab, sing mesti Quran sing ngendikan nang surah Al-Lahab, sing mesti dadi diplindes teng sak ngisoring neraka paling dasar sapa Abu Lahab. Kuwe bae gara-gara seneng lahire ponakane,
Suwaibah untruk ngabari maring bendarane. Suwaibah budake Abu Lahab ngabari kan juragan apa anak kabar apik apa ponakan jenengan lahir. Oh sapa anake Aminah nggih anake Abdullah nggih lanang kakung ganteng ganteng putih unyu ya kayak aku banget lah unyu imut ya apa amit awas saking senenge bunga ponakane lahir Abu Lahab bayi lahir ponakan telah lahir anak putrane Aminah putrane Abdullah almarhum telah lahir babar kakung ganteng putih glewo ganteng putih mencorong padang cahyane saka bunga Abu Lahab ya wis awe kabar apik tak merdekakan Suwaibah ora mung niku maring pasar sapa sing tumbas ditraktir guna merayakan kelahirane ponakane. Kuwe bae saben dina Senin Abu Lahab mendapatkan diskon, mendapatkan korting apa yuk? Korting siksa kubur gara-gara seneng ponakane lahir, gara-gara melu gembira kelahirane ponakane. Lagi singali neraka sing banget ing neraka kue bae nambah kemurahane pangeran gara-gara kekasih lahir nang alam dunyan wujute Kanjeng Nabi. Napa mali wong petarangan, napa mali piyayi kemranjen, napa mali jamaah baitus salam mijen lho sing mesti alingi ibadah sholawatan dina-dina sholawatan esuk siang sore nggih Bu sing diwaca sholawat pelunas utang ini ya alhamdulillah nglunasi utang ya sunah Kanjeng Nabi aja mung seneng etok jeng Nabi berhutang oh berarti hutang adalah sunah Nabi iya tapi cepet-cepet nglunasi utang ya juga sunah Kanjeng Nabi iki kesenenge dipet enak etok loh ibu nih mangke oh barang ngerti utang itu sunah Nabi langsung ngesuk mari muni bane Mbak apa sepisan kula silaturahim terus kaping kali kula niki badhe nglampahi sunah Nabi iki basa-basine mantep banget kula niki badhe nglakoni sunah Nabi arep bocok mboten lha arep nyambut arto arep nyili duit lah nggih utang ya sunah Nabi jeneng ya duwe utang lho nggih tapi juga enggal nglunasi utang kita punya ndang lunasi utang ora utang dilunasi lah sing penting nyicil ora nyicil lah sing penting kabar anu yo ngapurane yo sik nyurung bisa ki nggo babaran nyunggo ngesuk langgo ngesuk maning atawa nyicil mala yutraku kulluhu la yutraku kullu kalau ndak bisa sempurna gludak sejuta ya 1.000 cicil sing penting aja babar utawane babar plus sing penting kabar aja amleng dendeng ki ora ditagi malah ngamuk ini yo nyong lagi putung ning gentenan lah wong rek utang ya nyaur apa aku nyong sing utang wis santai malah ngamuk sisan Pak lan niku pripun utang sunah Nabi iya tapi aja mung enak etok nyaur utang cepet-cepet enggal-enggal lunasi juga sunah Kanjeng Nabi mulane kula matur sengsara ning masyarakat petarangan janipun urungan apa-apane kelawan sengsarane Kanjeng Nabi buktine kita bertetangga ora napa sengit-sengitan lah paling pol mung pelengus-pelengosan mung rasan-rasanan tok ndak sampai kayak Kanjeng Nabi sampai bakal pembunuhan Kanjeng Nabi sampai dibalang waktu Kanjeng Nabi lagi liwat diidoni niku Kanjeng Nabi nang tanggane lah kita bersyukur kadang kala ora wawuan ya karena masalah apa ya kan ndak sampai pembunuhan paling boleh ya kurasan-rasan ora kaya kae paling kene totok Kanjeng Nabi mboten disengit tangga diserampang karo napa idune disengit tangga sampai di percobaan dibunuh bahkan nang napa nang pamane lu coba jadi penderitaane Kanjeng Nabi jane nek dipikir-pikir urungan apa-apane kita niku urungan apa-apane karo penderitaane Kanjeng Nabi nang tangga-tanggane disengit tapi sengite luar biasa lho
nang pamane dhewek disengit-sengite luar biasa. Lagi seneng-senenge karo bojo ditinggal sedak. Lagi seneng-senenge berdakwah ana bentengi Sayyid Abu Thalib ditinggal sedak. Lho, lagi semangate. Dua benteng Kanjeng Nabi sedo. Satu benteng ekonomi Sayyidah Khadijah. Nomor dua benteng secara kawibawan. Jadi walaupun mungkin Kanjeng Nabi akan dibunuh oleh orang-orang kafir niku, tapi kan ada sing diwedeni sapa? Abu Thalib. Jadi riku. Ora lah, kenapa maneh riku? Loh, begitu dua-duanya sedo, masyaallah kaya apa gempuran saka wong kafir. Sampai Kanjeng Nabi kemudian hijrah, sampai Kanjeng Nabi kemudian diangkat oleh Allah lantaran Isra wal Mi'raj, dihibur oleh Gusti Allah. Dan niku coba uli ngibur, uli apa refreshing niku ora terima maring sodong widara payung, Pak. Berarti saking apane, saking kathahé masalahe Kanjeng Nabi, mikiri keluargane, mikiri umate, mikiri lingkungane dan sebagainya, sampai refreshing Kanjeng Nabi tenglang langit, bahkan panggih karo Gusti Allah. Dadi masyaallah. Dadi maling-maling nek jenengan lagi duwe perkara aja ngomong healing kue pengobatannya wong stres. Healing, Mbak, nggih. Jadi itu ada nama konsep healing. Healing itu nggo pengobatannya wong gendreng. Nggo wong nang RSJ nika, itu namanya healing. Sampeyan gelem jarane gendreng? Mboten, maka jangan healing, refreshing atawa plus kue tambah sir kue seneng. Lah iya, dadi nek wong bali plesir kudu tambah seneng. Ki ora bali plesir ngamuknya priwe? Ora kaya nang kana larang kabeh, papane larang. Ngerti gawe dewek. Kupat 5.000 ngene apa? Mul moto-moto, montong-montong. Duren montong lah enak. Ibune montong-montong ya. Ya, jenenge plesir ya bali kudu seneng, jenenge plesir plus kue tambah sir gue ya balik plus kudune seneng. Dibuang itu masalah, dibuang niku ditinggal nang kana witekana panggonane balingu mah kudu sing gembira. Tapi bapak-bapak kudu paham, mas niki terutama mbak-mbak sekolah turik tutup kuping dulu. Ini ngaji perbapak-bapakan. Mas sampean nggih wong lanang nggih, sampean cowok, sampean kan calon suami besok apa arep nggih dalam ini. Nah, dangu lu ya, awas nggih dalam ini bojo apa? Ngomong dangu sih, setahunnya ya setahun maning. Sesuai ya wes kapan-kapan lah. Ngesuk naik bojo ngabari nyong, yang ngabari dok ora perlu nyangon nih. Lah, mbak sekolah turik tutup kuping dulu. Maksudnya mbok ngomong jenengan kesuh tentang gulo. Tapi niki mboten keperkatan gulo, niki dawuh Sayyidina Ali. Keunikan seorang perempuan menurut Sayyidina Ali ana telu. Terima yang ngono, ora terima ya ora masalah. Ibu-ibu lu ya. Mbak, terima yang ngono, ora terima ya terserah. Wong niki dawuh Sayyidina Ali, kuburane si anak diketuk yang anak mbok gelem. Wong anu kuburane iki si anak. Biayane sampun sedo, kuburane si anak. Ibune maksudnya mbok mangen jenengan marah-marah teng kula ya mending urusan rungokna. Tutup kuping dulu. Ini khusus perbapak-bapakan. Karakter seorang perempuan, keunikannya wong wadon yang tidak dimiliki laki-laki, salah satunya niku wonten 3 perkara. 1, Sayyidina Ali ngendika, nomor 1 keunikan perempuan adalah aja mentanger merinyung yo iki Bang. Kaya ngenteni banget ya gue. Ngenteni Bang apa ya. Ora usah ngrungokna, ki mas-mas bae sing ngerti, bapak-bapak bae sing krungu. Keunikan laki-laki perempuan menurut Sayyidina Ali, 1 adalah seorang wanita itu adalah makhluk yang paling gampang menindas tapi paling gampang merasa yang tertindas. Malah keprok. Oh iya bener gue. Iya, seorang perempuan cara Sayyidina Ali adalah makhluk yang paling mudah melakukan penindasan tapi paling pinter untuk merasa jadi yang paling tertindas. 1. Mau tak terangkan maksudnya apa? Nomor 2, seorang perempuan adalah makhluk yang paling
mudah berjanji dan sangat mudah untuk mengingkari. Malah seneng Pak, ditidoki wedine malah seneng. Betul. Sing nomor 3, seorang wanita adalah cara Sayyidina Ali niki, seorang wanita adalah makhluk yang paling mudah punya kepenginan tapi berat untuk langsung mengatakan. Dadi yo kepengine kuwi tapi muter-muter. Jane tujuane ki maring alas Malang tapi tetep muter kana maring maring pageralang dingin butak muter. Jane tujuane maring alas Malang tapi kok li ngomong muter ki pembacane muter ngono. Kadang-kala bapak-bapak sok bingung ngarepe ngadepi ibu-ibu. Bu, jane kok kenang apa? Tek sawang wingi merengut. Kowe kesu apa? Ora. Anu nang apa? Kepengin bakso. Emoh. Kepengin soto. Emoh. Ya wis ora apa-apa. Begitu bapak ngomong ya wis, ibune ngomong wong lanang ora peka. Ana ya gue. Gengsi. Kan ini iku. Kanane uli nawari pirang-pirang sebakul-bakule ditawak-tawakna. Ibune cek nang apa jan ibu kaya tesang wingi merengut bae. Ora apa-apa. Temenan. Iya. Pengen apa wis tumbas bakso ya? Moh. Tumbas soto. Emoh. Tumbas bakso sing ana sotone. Ora. Temenan. Iya, sing ana lunga. Ya wis, wong lu malah ngomong, wong lanang ora peka. Lho miki nawani pirang-pirang. Ucare wong lanang ora peka. Inilah unike wong wadon, siji makhluk sing gampang melakukan penindasan tapi paling pinter untuk menjadi merasa yang tertindas. Nomor 2 adalah wong wadon niku pinter banget gawe janji tapi pinter banget untuk mengingkari. Nomor 3 adalah orang yang paling mudah punya keinginan tapi wegah berat sekali untuk langsung mengatakan. Jane pengen aku banget. Tapi uli abot banget uli ngomong. Yang pertama, wong wadon gampang melakukan penindasan tapi paling gampang juga napa? Jane paling gampang merasa untuk merasa yang tertindas. Contoh, ibu wis dibojo nang bapak kenapa-napa ibune pengin dituruti kabeh nganti nyidam kuwatir jare bayine ngiler gue mau bapak kan kuwatir. Bu, anu Pak, ki bayine kepengin. Jane ibune sing kepengin, bayine nggo alasan. Pak, ki kayane ki bayine Pak kepengin duren sing setengah matang apa ya. Nah, kadang-kadang ngojari pakai bayine kepengin bakso beranak apa ya. Bakso beranak uli babaran kepriwe bakso beranak. Bakso sing warna-warna gigi. Oh, uli nuruti jam 1:30 wengi. Pokoknya jam dulu kan wis ora kepengin jam 1:30 loro. Ngolah de mandane syukur ora jam 3 ora kepengin. Makane kan jam 1:30 kudu mangkat kana maring pasar Kroya, mangkat kana maring pasar Sampang, golet ngono adu-adu bali kur cicipi banyu netrok. Bisa ora kepengin. Bakso dituruti jam 2:30 wengi dimangkati. Pete mangkat mangan sesiji tok ora sekeri siji tok seblindin. Dipangan iya setengah kadang setengah wis dituruti. Begitu ana satu masalah ibune ngomong, Pak, rika dadi wong lang apik kemarin nang babar blas. Dah wingi golek pete sing kepriwe? Kelalen gembok kelalen. Wis langsung diwehi contoh jare kelalen, Pak. Lah wingi golek bakso, golek nanti-nantina duit, golek ini itu sepentina turuti apa karepe. Gara-gara satu perkara langsung ngundat-ngundat bapak jan dadi wong lang apik babar blas. Ora kaya si A, malah banding-banding nasisan. Ora kaya si B, ora kaya si C, bapak dadi wong lang. Lah itu wong wadon niku janipun gampang paling melakukan penindasan tapi paling pintar untuk merubah fakta menjadi merasa yang paling tertindas. Niki sanes kula sing matur lho ya, niki jarene Sayyidina Ali monggo jenengan kesuwetang kuda. Nah, loro wong wadon niku gampang janji tapi paling pinter mengingkari. Wong wadon dilalak pentong duwe salah. Pokoknya pasale wong wadon kan pasale mung loro. Satu, pasal 1 perempuan tidak pernah salah. Nomor 2, apabila perempuan salah kembali ke pasal 1. Kater kurmong, Mas, aku minta maaf. Abote luar biasa. Ono kowe muter-muter. Oke, kerepek kowe sing salah. Ora baik kowe sing salah.
Gue kan, gue nomor siji. Nomor loro, wong wadon gampang berjanji tapi pinter banget untuk mengingkari. Pokoknya ngerana masalah perkara sing lanang, sing wadon kepentok wis ora bisa ngomong apa-apa. Paling pola adalah, ya udah Mas, aku berjanji. Aku janji Mas, sumpah lah, yakin sumpah Mas, aku berjanji kepadamu. Gampang banget untuk gawe janji. Aku bersumpah Mas, bersumpah. Busung sisa, busung digawa-gawa. Ya ora bae jare wong lanang, ora bae. Buaya betina ora bae. Sing nomor 3, wong wadon niku napa? Apa mau? Punya kepenginan kakek tapi abot arep ngomong. Contoh, jane wong wadon kepengine jalan-jalan, kepengine dolan maring Jogja, maring Jakarta, maring Ancol, deleng menyawak. Apalah. Nah, maring Jogja, maring Semarang dan sebagainya, maring Magelang dan sebagainya dolan ngana. Tapi sing nggo alasan ki bapak. Jane dheweke sing kepengin dolan, tapi sing nggo alasan biasane bojo. Kayak Mas, anu Pak atau Mas, kita sawang-sawang bapak wis mulai mripate laya luyu, wis mulai capek, wis mulai kesel ki Pak. Kerja pengen-pengen akan capek ya Pak, kesel ya Pak. Oke, mending bapak apa ora kepengin dolan. Dadi sing golesen ki bapak kita dheweke sing kepengin dolan. Apa ora kepengin dolan Pak, apa ora kepengin jalan-jalan. Kuwi mripat selaya luyu gue mripate gue. Wis selaya luyu, wis Pak lah dolan Pak, ya Pak. Daripada engko bapak capek malah engko sakit malah engko ibu sing ketemu wis dolan ya Pak. Begitu bapak dolan nyenggi ibu, kutulungana bapak kesel capek mung turung leder nang tempat transit, ibune mau jalan-jalan belanja apa sing ora. Sidane sing belanja sapa? Sing wadon. Sing lanang nggo pandhek. Ini kunikan perempuan keter ngomong Mas nyong pengen jalan apa? Karpe muter kalimate. Bapak ora pengen dolan. Bapak lah ya luyu mripate capek kesel saya. Dolan apa? Mesin tinggu bae akan panas malah kadang-kadang bundret. Dolan Pak, jalan-jalan Pak, refreshing Pak. Ini aja healing loh ya mau, aja healing, refreshing. Jane asline nih ibu nih sing kepengin jalan, tapi sing go pandeg niku bapak dugi mriko ya kurang turu, sare mawon saja, orang ngecas rampung ya sudah, di energine difulaken ya sudah, balik ya bisa saja. Tapi ibu nih sing jane kepengin jalan inilah keunikan seorang perempuan coro Sayyidina Ali. Gelem yang ngono ora yang ngono. Terima yang ngono ora ya ngono seorang perempuan niku terus Sayyidina Ali. Kula mung namung menyampaikan nggih, tapi mandan bener ya, malah pas Pak nggih, jare pas banget sumpah Mas nggih. Apa yuk apa kalah lense karo nyung nggih, maaf ya niku masyaallah nggih, masyaallah niki dadi napa ya baginda Rasul kita pengen lahiripun wong suwai badhe merdekakan Abu Lahab napa ringan siksa kubur gara-gara seneng lahir Kanjeng. Apa maning masyarakat petarangan sing mesti solawatane mempeng, ngajine rajin, sujude banter luar biasa nggih. Milos wis sak mestine, wis sepantasnya sing kudune temenanan kula jenengan mahabbah lere Kanjeng Nabi, lere Kanjeng Nabi baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barokah mahabbah kita datang Kanjeng Nabi nulari lare-lare kita nang petarang lare sing mesti sing saleh alim alhamdulillah. Supaya murid hop kepriye sipate murid ingkang bagus iku lima tingamal terus kang dihen iku husnudzon antine marang guru tingkah lakune kang dihen iku husnudzane marang guru tingkah lakune kapindho nglakoni perintah saking guru ikhlas manah selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat
kaping telu tinggal jagan saking guru awe pitotoran kaping papat hormat gurune kaping 5 ndongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping 5 ndongaaken bagusane termasuk ziarah kubur termasuk kirim tungo termasuk kirim arwah iku mau sunah-sunahe Kanjeng ewotene ana wong sing moyoki apa itu ziarah apa itu kirim donga aja langsung marah jangan langsung montong-montong introspeksi iya kene dipoyoki lah salah nang dicoba aja langsung marah dulu mungkin ana bener dipoyoki karena kita punya salah apa wong pada mangkat ziarah kubur mangkat maring kuburan kadangkala sok beda niate ibu mangkat maring Sunan Kalijaga niate apa bu ngalah barokahe para wali nyuwune karo Gusti Allah ya don-don-dongan nanggon papan dununge wali nggih nyuwune karo Gusti Allah iya tapi bu kita wong watun ibu kadang-kala sok salah niat maring ana ayo ditakoni bapak bu arep maring ziarah wali sanga iya pak nggih pak ini disangoni nyor mangkat ngapa sing ana ado-ado ngalah berkah ngalah berkah kudu ngono malah padha selfie pamer seragam selfie kita dipoyoki apa itu ziarah apa itu kirim donga aja langsung marah dulu kirim dongane ora salah ziarah ora salah kirim arwah mboten salah istighosah mboten salah mujadah mboten salah sholawatan mboten salah tapi oknum-oknum kula jenengan sing kadang dadi masalah pada mangkat maring kuburan pada ora gelem donga malah perlu terima gawa banyu kembang mawar patang gendul gawa gede banget gerujuk ya mbak nyong tak kemarin ngene gawa banyu kembang mbak gerujuk ya mbak nyong tak ngene gawa banyu kembang mbak men adem nang kuburan mbak gerujuk kowe salah suwe mayite pilek aja mung donga aja mung banyune sing dijujukna sing paling penting kalau gharigil mughawis wong mangkon nang alam barza kaya dene wong keblabak kaya wong ketilem mulane kudu ditulungi dengan cara doa dengan cara dongak nah ibune sing gawe dongak-dongakna utun jenengan jaluk donga ki kadang kala ora Pak Kaji padha mangan bareng kuburan malah tangis-tangisan sisan Mbah nyong ditongan apa nyong liarisan ya Mbah nah gue sing dadi masalah mulane karena hal-hal itu jeung Nabi sempat melarang ziarah kubur kuntu nahitukum an ziaratil kubur kenapa utuh perkara ziarah utuh perkara kirim dongan itu mboten masalah wong kanjeng Nabi merentah sing salah adalah kulon jenengan yang kadangkala salah niat mulane setelah jeneng Nabi mulang imane kuat masyarakat dadi imane kuat ngerti mudeng ziarah anu kepriwe dan anu kepriwe carane bagaimana kudu ni kepriwe jeneng Nabi mulang dan mulang begitu siap untuk ziarah kubur jeneng Nabi ngendika fazuruha ziarahlah kalian kenapa wis mudeng sih ki ziarah nyune karo Allah aja maring kuburane nggih nyune karo Gusti Allah kebagusane mayite kita mung dondongan nang Mbah Badawi jakongkrok nyune karo Allah ndongana kebagusane Mbah Kiai kesaenane Mbah Kiai sedoyo kenapa bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mampu berterima kasih kepada sesama manusia kan ngaten wujud terima kasih anak ndongana wong tua murid ndongana para ngalim para masyayikh para guru niku nyune karo Gusti Allah tanggal dijaga sekalipun nyune karo Gusti Allah nggih Gus Kausar ngendika ploso niku Mbah Gus Kausar putrane Mbah Jazuli niku ngendika ploso bukan pondok keramat tapi pondok ngilmu karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya lho ujar-ujare Gusmik mboten ngalim kita nek nang petarangan krungu ayo sowan Gusmik ziarah Gusmik tang mriki napa kalimate Gusmik wali ayo sowan ngalap berkah ben ijabah kabeh kekarepanmu niku mawon Gusmik niku ngalim buktine terjadi yang namanya zikrul ghafili lho Mbah Mik
Sunan Kalijaga dan terkenal wali bukan perkara kewalian sing niku-niku mawon. Keramat muncul ketika setelah ngalim. Mbah Sunan Kalijaga murid Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, murid Enjeng Sunan Ampel Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat, putrane Mbah Sunan Gresik Maulana Malik Primas Morokondi, putrane Mbah Jumadil Kubro Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Sayyid Jumadil Kubro Dzurriyyah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari jalur Sayyidina Ali, Sayyidina sinten Sayyid Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Ali bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali, kemudian garwanipun Fatimah bintu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sambung kepada Kanjeng Nabi. Mula semestine kita mahabbah Kanjeng Nabi karena kita nyecep Kanjeng Nabi lantaran ilmune para kiai. Karena tidak ada ulama, tidak ada kiai, kita bingung. Bingung. Lah niki Mbah Yai Khairuddin, Mbah Yai Syarifuddin niku napa? Niku maklare Gusti Allah sing menyampaikan kita ilmune Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi ora bisa. Kudu lantaran Mbah Yai Khairuddin, kudu lantaran Mbah Yai Thaifur, kudu lantaran Mbah Yai Syarifuddin sing damel napa? Toren niku Kanjeng Nabi, tapi pipa-pipa niku para kiai niku dadu lewati yang namanya peran taramilo. Hormat kita datang para ulama, hormat kita datang para kiai minangka waratsatul anbiya. Alhamdulillah maka mboten lepat mboten sanes kita Pak Bu acara enjang siang menika saestu niate sing lurus mahabbah datang baginda Rasul Muhammad. Orang mau seneng tok tapi nek seneng dibuktikan dengan cara ngamalaken sunah-sunah Kanjeng Nabi. Acarane wali songo warna-warna, zikir tahlil kirim donga lakonono, maca Quran lan sholawat kulinakno, ziarah kubur aja nganti dilalekno, istighosah lan wirid dan diterusno, manakiban lan yasin nanti amalno, donga kunut subuh aja ditinggalno, golek ngaji kitab kuning taman nono. Terus para wali songo pancen wicaksana, anggone padha anyarna agama kang direkodaya kang maneka warna, woh-wohane fatwane gampang ditampa, ana carane dakwah kelawan budaya, umpamane kaya Sunan pitutore mlebu ati ora krasa, tontonan agama bisa diamalno. Gusti Kanjeng Nabi laire ana ing Mekah, dinane Isnin 12 Maulud taun, ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Monggo sarana Allahumma li ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma Sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. wajib percaya pengiran siji miji tak ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule, wajib dikuku kabeh dawuhe Allah. Allahumma sholli ala Muhammad Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allah Allahumma sholli ala
supaya wong kang mampir ngombe mulai dulur sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate amin Allahumma sholli على Muhammad يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Alhamdulillah kumuga lantaran jen petarangan Baitus Salam mriki umahe wong kang kebak slamete amin ing kebak sejahterane amin dununge papan sing kebak slamet bahagia mulia barokah seneng karo Kanjeng Nabi lan karo para kiai para ulama alhamdulillah monggo katuran Mbah Yai kula ngalap tabarukan ngalap berkah wonten mijen Baitus Salam saking Mbah Yai Syarifuddin Mbah Yai Thaifur Mbah Yai Khairuddin katuran pembawa acara waktan wa makanan faliyatafaddal paring wekdal katuran Mbah kepareng mimpin donga ben niki tambah berkah nggih Bu nggih ben niki sempurna lenjenang ngaos kedah ngantos donga pamungkas atawa umbul donga utawi hastungkara monggo katuran pranata cara wekdal panggenan kula sumanggaken Mbah Kyai ingkang kepareng mimpin donga sumangga katur Allahumma sholli ala Muhammad اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم إنك على كل شيء قدير اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا وأهل جماعتنا مسجد بيت السلام ترنgan من أهل العلم ومن أهل البر ومن أهل التقوى ومن أهل الصلاة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير اللهم سلمنا والمسلمين من آفات الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur nuwun ngarsanipun Romo Kiai Khairuddin, Romo Kiai Syarifuddin, Mbah Manten, matur nuwun Mbah Yai Thaifur lan sedaya para kiai, para alim kepareng Somo rawuh, guru-guru kita ingkang tansah kita tresnani. Lan sedaya para rawuh jamaah bapak-bapak petarangan mijen matur nuwun nggih panggih. Matur nuwun nggih Bu nggih. Kelapat kula pangapunten juga untuk adik-adik kita terima kasih muga-muga soleh solihah. Hajatipun kabul. Diparingi mudah segalanya dalam hal kebaikan. Amin. Allahumma. Kelapat kula pangapunten matur sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.